Penarina lagi.
enjing bidal gumara saking jroning praja Om kuengkang Balakuswa Prabu Sanira Lira Surya Wadalira saka ing Jalanidi rasa madangi jagat tumungop paning sapuncaing wukir berbabak bang sumirat kaya kena soroting surya mega lan gunung
Dile kok dadi sing kari iki. Nganti dadi saiki saged. Ya, monggo. Ya, Bapak yang kedua juga sudah siap. Bocah video terang-terang gawe apa iki? Hah? Oh. Nangkene ora wis jedang. Apa kowe? Ani oke wis kambil kok wis jati ya saiki. Ya. Dedrange masuk ke ya Mas Yo.
Oh
Ayo rupane letih
Bapak ini. Ayo. Yuk. Ya. A. A. Jae. Yo no. Diperake yuk. Ya, jalan yuk. Ae. La. Yo. Ae. Yo. La. Halo. Ala. Ayo do. Ae. Ae. Ayo perang maju yuk. Ayo, maju meneh. Kedange batiri maju yuk. Ayo, alon-alon ya. Yuk. Ayo. Yo. Ae.
Hey